Berjumpa lagi di kontrakan Mbah Yu Family Mas. Keluarga makin berkarya, ya. Alhamdulillah. 60. Kurangannya lho, Mak, apa ae lho? Panas, iya, Mak. Iya. Isik sesuk enek timun enek kawai. Iki nanasnya lho, Mak. Nanas. Aku jaluk 5 kilo, aku tak iso ya, Mbak. Kena apa, Mak? Kabeh lah, gak apa kuwi. Gak apa-apa. Gak apa-apa, Mbak. Dene, Mbak. Oh, apa? Pinten nanase? Ora apa-apa kabeh, Dek. Ora kabeh piye? Nah, itu tuh, Mbak. Nah, wong wedok biasane seneng nyang, Mbak. Wala. Tenan, nek wong wedok iki kacek 1000 ngono ibarat wis wetake ra kaprah kok. Kok 6. Oh, oh kae, sing buncis-buncis kae. Iki lho, Mak, nanase 7000-an. Iki ne maksudnya sampean. 7000-an iki pemirsa. Yo, Mak jah cek geget pemirsa kenyang lho kan. Delok pemirsa. Dinyang no sampean lho. Iya sih lah, gue juru pengenyang iki ya, tau. Mak Jah ngerti langganane pokoknya. Kan biasa masak tau Mak Jah itu dia. Aku didoh noneh, aku biasanya kan naik pasar induk tau Mak. Iki dijak Mak Jah berpetualang dan berkelana. Ayu wong kisah milih yo ayu ngene kok. Nggih rujak, Mbak. Oh, ndak nyata syuting nih pokoknya. Mengke bonuse Mbak sing niku sing serondok prutul niku. Oh di blimbinge kek ijo Mbak. Biasanya item sing kuning-kuning. Oh ya wes Mak. Oke, dibonusi. Kok dibonusi? Ya lah, Mbak. Dicoklai mawon, Mbak. Wis kan dicoklai, Mak. Iki ning gone pasar buah. Ngarep toko. Toko apa iki toko wae. Biasane nggih, biasane main nggih. Terus mantuk, mungkin dalu mriki main. Iki ki Mak, sampean apa jenis sampean tandur Mak? Wis somben iso sampean tok 5 ton Mak. Lemah ora ana. Lemah tanggone. Nggih. Tumbas piro nanase sampean Mak? Ya, kabeh kaloro. Piro 10? Ya, iki tumbuh iku piro Mak? Hitung wis Mak. Iki loro, telu, apa 5 10 dak iki kan. Terus apa nih? Pas 10. Pas 10. Iya. Terus apa nih? Lagi tuh blimbing ya. Blimbing ya. Blimbingnya dilar ya Mak. Ya berarti itu mateng dewe Mak. Iya. Kalih bengkoang. Bengkoangnya mau pinter pitung pula ya Bu? Iya. Bengkoangnya mau pinter Mak. Oh. Lah maksudnya gue rebo Mbak. Iya. Tinggi rebo ini berarti kian Mak. Gak Mbak, gak jadi rebo gak Mbak. Rebo. Rebo enjing, Mbak. Nggih, rebo enjing. Iya, Mak. Kuwi Mak blimbing. Manggil lho. Oke. Mak urung timun lho, Mak yo. Timun sesuk lah. Timun sesuk. Gedhi-gedhi sing babar kan kok timun, Mang Cici. Timun, yo sing gedhi-gedhi, Mak. Timune sesuk lah. Timun sing penting ki lengkap. Nggih, monggo, Mak Jah. Apa jenengan? Tak popo. Ya, pokoke. Oh, sekilone niku sedasa, Mbak. Kira 10 kilo mah. Enggak, kayak kilo. 5 kilo. Biasanya saya desa diwelehi. Nggih, nek kula nggih RT Kidul, RT Tengah. Yo ora wadi ya. Desa mah. Sarap-sarap desa. Desa nggih. Tiga RT nek kula. Tiga RT, Mbak. Nggih, tiga RT. Jeneng ndak asli mriki Magetan biasane. Mboten. Asli Pajangan. Biasanya sing bakul-bakul teng sepun niku kata-katae Magetan.
kados bumi mek ngoten niku nggih magetan. Nah, niki kan sing rebuk kan sing tetep ayu ngoten lho, Mbak. Tak ler. Kematangan jeng selang jeng rebu. Anu plastikan mawon. Nek yeah, kan yeah. Plastiknya anu alum. Oh nggih nggih. Cepat ini tuh lho. Nggih ben plastikane ben tetep fresh. Semangkone iki gawe wedi. Pirang kilo mawon. Nggih amit-amit. Iki kirang 4 kilo. Kirang. Es eneng iya Mbak Nana ya 10.000 sak kilo tapi mateng-mateng. Halo Mbak Nana. Apa ya kilo Dek blimbing. Blimbinge ora jos. Sampun pakele sampun angsal. Nyampe omah ngantek sak apa-apa digowo. Bu untuk jos-jos, Bu. Loh, Bu. Oh. Loh. 20. 20. Nggih. Aku kae sepet loh kita. Alhamdulillah, Bu, angsal blimbing nggih seger seger. Bejo, Bu, angsal kentang gawa di gedhe nggih 18 lho. Nggih. Loh, ambune. Mbak Lina, jam es ora, tak tambahno es. Aku es teh, Mbak. Es teh karo bakaran, Mbak. Dinggo papa Silo, Mbak Adinda Sela on 7. Bu, aku mau beli 3. Iki apa, Mak? Gedang kluthuk. Kluthuk, bangle, bangle temulawak. Eh, apa, Bu? Kedelai ireng. Gedang kluthuk disunduk mantuk-mantuk. Wis padha matuk. Ayo ndang petuk. Ya, Mak. Diler mak, iki dah dek norene mak cah. Gih, pecel tuku dek esok mang lo mak. Tuku pecel dek esok. Oh, sembah ke mang. Diler ini ya. Apa nih diler ini ya? Oke. Diler. Bayi. Bayi. Mengke montore kula betane teng mriko mak jah kula badhe subuhan badhe teng pasar. Blonjo mincing kalih mak jah. Apa digelar nasi apa piye mak? Sekirone mak. Iki lho, tak gelar sak iki lah. Ini kene lah piye ning tibu ya. Kene lah kok ya. Ini ya. Kok rambine tak kakeni. Ben di gak dicacahi den bagus, mak. Bincin kantong timun, ketan, di ketan mawar, ngoten bayi. Ini 6 kilo ibu sambil lebih Mbah Yi, kula sok pengke ngeten Mbah Yi. Ngeten nggih sampe di nyentel nggih. Nyentel Mbah Yi. Nah, bejo kemayangan iki Mang, brojone entuk api-api. Ini belanja enak bengkoan, nanas, dicil besok lagi timun, enak kerai, enak pokoknya jenenge blimbing, enak pokoknya ini besok hari Rabu, mungkin mau rujakan monggo-monggo, yang pengen rujak ngiler sesok, nang minggone Bu Yuni ya, pokoknya sesok ya, ayo nang udah nih Bu Yuni ngantri rujak benang cepet ketularan Mbak Indah monggo sing pejuang garis dua nang cepet punya momongan nang nututi Mbak Indah podonan bayi dongane ngono terus
mergae panjenengan selalu mendoakan bayi dan keluargane bayi. Dadi ini bayi selalu yang mendoakan pemirsa, doa baik kembali baik. Tadi Bu Yuni pokoknya nyicil sidik-sidik tadi itu tumbuhnya sudah di atas meja, tasnya sudah. Sedikit-sedikit nanti cicil ini. Untuk tas bonus biasa, karena belanja biasa, belanjanya rada akeh mesti untuk bonus biasa itu. Bonus lah. Wadah macam-macam loh buaya, bagus-bagus bengkoan sama nanas. Terus itu pakai besok delimonnya disiko dong nengok ini dedasi. Delimo. Mak, bimbingnya kayak omah jeruk. Kok apa, Bu? Nganggo plastik. Engko nek dipangan tikus. Ora plastik iki, plastik kok plastik aja dicukup. Ora ngono ya wis. Ini pemirsa di tata maksa ada belimbing, ada gedang kelutuk, disutu mantuk mantuk. Dan itu disutu mantuk mantuk. Ini ada belimbing, ada nanas, ada bengkoan, ada timun, ada selimo, ada mangga. Wes bismillah besok dikek rujak sing seger. Monggo-monggo sesuknya sing kepengen rujak hari Rabu datang ke tempat Ibu Yun. Ayo monggo-monggo. Rujakane seger. Ya sok kawane mak atase mak. Urang rebon dereng wis. Dereng wis. Nek korek nil kok nggone buke enek. Nek korek nil pemirsa. Iya, ada pokoke pewepek dereng. Iya. Nek cita tak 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 rokok apa jenenge? Anu, ST. Ayo. Ayo. Bayi nggih hasta tunggal. Ya ben blek wis ben. Kali-kali mesti apa-apa ben iki ya Pak. Oh. Oh, iki wis dicintu kali. Tolong masuk kok iki enggak apa-apa. Ya. Sik lu ya. Gas. Ayo esok wis ben. Yo, ayo. Ayo. Tapi nanti mulai sekolah saya ketiji ya Bu. Heeh, lah. Kita beli jajan. Iya, beli jajan yuk. Ini bukan usah dipatahin bayi. Usah ayo terus. Oke, ayo Maja. Ayo. Bayi siji. Iya, iki dadi tua Pak pemirsa. Nggone Mbak Lina. Nah, iki lho pemirsa. Iki dari pemerintah, program dari pemerintah. APD apa yang ngene iki lho, kok di paping. Ben luas. Katina saya ke jualan pisang coklat ning Cepu. Nah iki karep Mbak Asih, Mbak Asih adik Mbak Lina. Mak sampean iki ndang milih bakaran. Sampean tinggal ya apa-apa delok piye. Jajan aku dijuk kene ya Mbak Lina. Iya. Selfie pinggir sawah Maca. Maca ke yo enek-enek. Selfie jare. Wes bari milih yo. 23. Iki kada. Kono ni gak teko kono lho. Lah wis awake jusungi rono. Lho wis bar berarti iki tok, Mak. Pirang meter ki mekan? Anak pira, Pak? Kuwi anak 5 meter, 5 meter ya. Menawa? Iya iki. Iya, sekitar 5 meter iki. Iki tok paling. Iki 5 meter kan, Mbak. Sampe ndang milih ayo, ndang milih. Ayo. Ndang milih Sela senengane ndi? Nek tak pakaro. Nah, iya. Ndang. Iya. Ndang. Pak,
polisi. Lah Intan, tutup neh Bu, mas nek Pak polisi. Polisi. Pak polisi ke petugasnya mau nyeneni. Nebu. Nyeneni iki piye? Apa jenenge nutup gorengan piye? Ngomong. Alah Mbak, Mbak Intan kiki. Kadang ki iya, kadang anu sik Mbak ben mantep sik bocah iki. Kok sampean ana koncone, Mbak? Aku wae iya, Mbak. Iya. Lah sampean kok lontong pecel popo ngono. Kuwi iso anu ngono kuwi kok gak iso anu, Mbak. Kok gak iso fokus. Maca soalnya kan sering entuk pesenan masak, Mbak. Kok nek mbik sinambi dodol kadang tutup-tutup kan ya. Tukani wong. Tukani Pak polisi. Iki masak bebek iki. Nek kewondo be apa iki? Beli es teh untuk mak jari apa ada ya apa biar api iya kejali iya api kejali api sekejali api keranjangnya melalui iya keranjangnya dari kerdus ya keranjangnya kerdus kita tukang paket ini tinggalin gue gitu tau eh orang mak jah belas wer lo jah belas gue nih mak jah ini sudah rumah. Di plastik. Di plastik kersane ngeten Mbahi. Soale mungkin nek anu Mbahi kersane anu Mbah, mboten kersane tetap seger, mboten. Besok kita berjuang lagi ya Mak Cah ya. Oke. Duh, pemirsa udan. Udan pemirsa. Udan, Dok. Entah sing ngentasi blok barang-barang jero-jero ngono kuwi. Lagi melek. Oleh Bu Isbar ke pasar, Nok. Nok. Udan nek sing urung garing sekirane urung garing ben ya, Nduk, ya aja mbok paksa mbok kok ning urung, Nduk, keleke urung lho. Lho ya ngajak perang ibu nek mesti ngajak perang ibu. Ayo. Nek sing kathok-kathok wis, Nduk, tapi nek blok sing kambinem sing kandel ki urung sedina ki mang ora enek panas, Nduk. Mengertilah. Iya nek kathok cekak garing tapi nek kaya iki lho ya Allah aduh ibu mbok batuk ya Allah spre pemirsa aja ngono sayangku sabar lho ya sewapu sak mono gedene mbek ikra sak ditowak wis begitulah Intan pemirsa nambe kumban ibu minta tolong sing kelek-kelek sekirane urung garing Wes ya. Oke. Tak syuting pemirsa wonge lho. Ki tak syuting lho. Anu niku mban pemirsa lho. Garing. Nek sing keleke urung ya aja sik. Oh ya wis garinge lali. Maaf. Sekirane sing urung tak ndok ya garing iki lho ndok keleke sing iki ugung. Oh, ora sak teles. Alhamdulillah pemirsa ini tadi saya dari apa ya? Mbah Dok Kari ngambil cengkir. Jadi ini tadi diambil secara pelan-pelan, saya gendong baru saya masukkan ning gone tas. Maaf ya pemirsa kalau di sini tradisinya itu tingkepan itu dua kali. Yang pertama di pihak cowok dulu tempatnya pihak laki-laki, terus kemudian baru nenggone pihak wanita. Kalau ada yang komen, kok ribet di tempatku aja cuma satu kali di pihak laki-laki, nggih monggo. Desa mawa cara, nggih. Terus ini tadi Intan tak tumbaske sate, tak tumbaske anu pemirsa. Enek cenil. Ibu kudungan, Ibu. Ibu mohon kudungan. Nah, siapa ya sing iso menyutengkan nggih? Tan Ibu sotengno ndok bayi ndok. Niki sampun bayi alhamdulillah bayi. Nggih mulus tak gendong bayi wong nggih selendang terus tak dileh alon-alon ngoten. Loro mang. Nggih ha. Kok semekon gambar rasa. Niku sinten nek ngarani? CS Mak Jah sinten Lek Jan. Lek Jan nggih. Sinten nggih bayi sing saged menyotengkan. Ndok ibu sotengno ndok sediluk ndok sayangku. Soteng kenal sedih lu ngene sayangku pinter kok cintaku kok entol entul lo ngene ya sayang ya ketokno mbahi karo mbok Yun ya ini
Kok kene ketok. Yo jadwe koyo ngono anduh. Rondone rondo maju. Sayangku, maju ketok. Maju tak pintar. Pintar pengen piye? Sepeteng ibu ketok. Ketok wis. Ibu ketok mbahi ketok. Ini ketok. Wis. Alhamdulillah nggih pemirsa. Heeh. Iki piye ketok po ra ibu? Ketok piye nang ketok? Ketok. Tenan ketok apane sik sik mbahi kula kok yo rondo curiga. Ketok irunge tok yo. Pinter aku ketok aku. Pintar ya. Tenang ketok tenang. Ini tadi Mbah Yi nggih, Dok. Nah. Mbah Yi ini pesen intan apa ketan? Mbah Yi gendar. Nek iki cenil Mbah Yi niki wae cenil. Niki cenil. Terus jenengan ketan ketan kali gendar. Monggo niki kula sing cenil, monggo nggih. Ini tak tumbasno sate, senengane inten. Iku ning ndi, Mang? Gone Bu Arif, Mas Arif. Nggih. Mbah Yi, alhamdulillah Mbah Yi nggih. Jenengan pikantuk rezeki 500.000 dari almarhum Mbak Rizky. Gerah winginane pas jenengan intan kula pas umroh niko nyuwun didoakan semoga diberikan kesembuhan. Niku winginane pun kapundhut niki lewat Mbak Kiki. Mbak Kiki wau DM Mbak Indah amanai Mbak Rizky sebelum kapundut untuk menyampaikan rezeki 500.000 njenengan nyuwun doane Mbak Yi. Mugo-mugo Mbak Rizky ya. Almarhum Mbak Rizky. Almarhum Mbak Rizky mugi-mugi yo sepuro dosa-dosanipun. Amin ya Allah. Diberi napa niku di alah dia Pak Nduk niku lho. Dipadangke di jembarke padang dalane jembar kubure mugi-mugi aku karo Gusti Allah mugi-mugi diparingi napa di wonten swarga pokoke pokoke mugi-mugi kita saged doakan sing bagus bae pokoke semoga Mbak Rizky sedoyo di terima amal di, kebaikannya. Terima amal kebaikannya Mbak Rizky. Mbak Rizky bayi tidak bisa mendoakan apa-apa. Semoga Mbak Rizky di sana nih. Pokoknya Mbak Rizky diparingi kenapa ning swarga ngono lho. Diparingi tempat yang tempat indah. Yang indah. Tempat yang di surganya Allah. Bayi matur nuwun sangat Mbak Rizky. Semoga amale panjenengan mengalir terus. Amin. Amin. Doa baik kembali baik Mbak Rizky mungkin es pokoknya sebisa-bisa nih Mbak Yi pokoknya Mbak Yi mendoakan Mbak Rizky semoga Mbak Rizky yo aman aman ini kulo tampi Mbak Yi matur nuwun yun pangapunten pokoknya amin Mbak Rizky ya diberikan kelancaran di sana ya dok ya di swargane Allah subhanahu amin es pokoknya dok ya Mbak Yi ki gak iso omong apa-apa Rp500.000 terima kasih untuk Mbak Kiki yang sudah menyampaikan amanah dari almarhum Mbak Rizky. Mugi-mugi Mbak Rizky teng mriko diparingi napa nggih luas jembar kubure padang dalane diampuni dosa-dosanya diterima amal kebaikane. Mugi-mugi Mbak Rizky, almarhum Mbak Rizky ditempatkan di surganya Allah. Amin. Pun kami pamit dulu ya pemirsa, sampai ada salah kata, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bayi, Bu Yuni, Intan, pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.